Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para waranggono lan waranggono pati ing sasana semifinal event pagelaran Langan Pesantayung dalam rangka ulang tahun KPSA Ensa 72. Sumangga dilaras piyambak nggih. Ampun kesupen damel video. Nggih, sumangga sampeyan. Salam lestari budayaku, lestari Indonesiaku. Bila Indonesia. Selawase
gane roheng jalu hatiku lam-lam siro wang ayu nganti mati ora bakal lali lagai lintangi melaku. Kane roheng jalu hatiku